Kak. Ada teman. Iya. Wonge lagi ning Jerman. Iya. Lagune anak toang tambi, anak ugal-ugalan, mung be sing pinggir iki. Ngomong bae kita ya bokatan digebuki. Awas nok aja kelalen nok. Siapa? Bos kecrek pecah nok. Warakon ganti-ganti ngomong gak. Ayo ang toang tambi. Yo. Anggo kang pelek sing di lampu merah mulai dari. Kanggo yayu sinche sing dua Taiwan, Bunda Radit sing dua pecuk nok pipit, kanggo Pak M Andora sing dua.